bar leli malintang alitku melareng situ. Mati amunggang suarga neraka sungkan leboni sawiji tanana muri. Tali kita kaya nugana kaya kenen, kaya isin, kaya wirang temen urip. Apa maning bakal wis ngerongok na omongnya tangga batur? Ya memang iya, dasar si awak kita dewek sing ora bagus. Keceluk dua laki, keceluk kita kaya wis rumah tangga. Padahal kita ki penganten anyar, tapi Kang Yoyo ki sing ngawit kawinan durung pernah anteng ning omah. Are wis ndelengaken tangga batur penganten anyarku. Rukun runtut bebarengan sili asi sili asu sili asi mah sili asi. Dengarkan tangga-tangga mah pengantin anyarku yen miang pasar ya barengan, miang nonton ya bebarengan karo laki, mangkat mendi-mendi ya bareng karo laki. Iki ninggalin awakku lah ya kaya berantem. Kang Yoyo sing awit pengantin anyar durung pernah anteng di rumah sebengi baik ke durung aku. Barang anu kerabat-kerabat rumu dewek minggu pingkita kayo yang kegawainya menengenin umay bidari ya lan maning kayo yoki lagi demen si tanti. Aduh ya liain lah temen kayo yok kita ke isin temen bakal setelah kenen tia wirang temen kan sambat tia belasasi. Aduh gusti ulani ampun sing dirang ora kejagan-jagan pamaning bakal wis ngrongokna omongan wong. Tuli kayo yoku jari kitaku bu demen wong wadon bu apa gaya tulung ajan demeni anaknya bidaria. Ru kapa bidaria ku ora pawongane mama arep wong lagi ngece sini kitaku. Mana menega mimi bae sing bisa ngomong mama. Padahal si opos kawinku, udah ke mimi dewek si oposi. Segala-gala tetap punya ku padahal si sing kita. Tua sing kene Kang Yoyo kurang sepira. Somlang dewek bening jabakku. Eh laki dirane mana ika diurusi. Tuli masak durung, lagi masak durusi dahare nginume. Tuli dajak bobo orang. Ting kaya mimi kawong
aku mandi bareng, plesir bareng karo mama. Serama mengkono nanggur-nanggur ngobrol njaba dewek baik. Dikenal wong wadon mengkono. Noktira, lagi apa sih aku ngobrol dewek baik bener aku karo laki nira. Diomongi awan bengi angger baik sirak kuno. Coba sing tiru amini. Hari mau gage-gage ni kawin karo Mas Yoyo demenan ka dewek. Hari kini wis kawin kaya konon. Udah mana mene bareng hari ku nidang dewek bae ngobrol dewek bae. Lagi apa sih aku kaya wong elik tir. Aja kaya konon mimi isin bakal sira mengkonku. Isin ning mantu mimi enok. Kurang sepirane mani Yoyo semana gantenge semana kasepek. Toli kawin karo Yoyo kan dua le pilihane mimi pilihane nok dewek. Oli nok tira dewek. Putus semana ganteng semana gagai. Cukup tak kaya Yoyo Suwaryo kan. Kaya sejagat buana laka lah sing gantengnya kaya mantu kita. Laka sing kasih apa kaya Yoyo Suwaryo. Nah apa? Ai nangis. Kalesan kuno. Hari diomongi nangis. Ampok kembali alam baca bakal ngomongi nangis. Cak ngomong anak apa jabari nangis. Anda mau ngomong nangis sesengit kita mah. Me no. Anu mene gak mimpi baik sih gak kawitan. Mimi. Yungan serasin demenan je Mimi. Bocok. Anggur-anggur je Mimi. Model bocok. Priwir ketemu Mimi bay. Dutir. Sini aku lakukan. Aduh nak. Anggur-anggur ane Mimi bay. Mimi nak kuduk ke priben sinop tirang. Mimin aku ngkon priwen mimiki lagi seneng lagi bungai nok dirawis rumah tangga. Masih nyalakan mimi be mimin aku duk kurang sepirane mani ngadu bayi. Mimin aku duk ngkon ke priwen mani. Mi non, ku lagi bakal wis kaya kanen isi mirang beri kejagaan mi. Isin wirang. Isin wirang pakaiannya kurang bagus. Duduk, Mi. Kalungnya kurang gede. Beli, Mi. Pengen tuku motor mekononan. Bebek. Mau. Pokot kamar bocengan karo laki nira. Duduk, Mi. Isin wirang priwen, Sinok. Apa sih gak diisine, Mi? Kulakan bari kayoyo kimi pengantin anyar rami. Ya iya pengantin anyar tuli pengantin lawas. Bakal pengantin lawas sama Mimi ke rumah manira. Ya pengantin anyar beru. Tapi kula dulu ngalami nemu bahagia rumah tangga Mi. Bahagia priwin bahagia priwin kune. Yarin dulu akan tangga batur si Mi. Pengantin anyar pada iring-iringan bareng. Nonton ya bareng. Wong pasar ya bareng. Adus bareng, mendi-mendi bareng. Tapi kayak kula Mi durung pernah Mi. Ayan los laki-laki nira. Arep iring-iringan bareng. Arep goceng-gocengan bareng. Arep nonton film bareng. Ya los apa sing larang. Bisa kira kuasa nira. Los mana Mimi gak oli. Bebarang anak karo siapa Mi? Budi karo siapa tuh? Ya karo Kang Yoyo beli mas aku duka karo Mama Cali ma. Oh, Mama Cali mah endaknya Mimi Barisa. Karo Kang Yoyo. Los pengen nonton si mangkat los. Mimi, Mimi, Mimi.
Kayoyo kulangka orang mi. Sing abis tas kawinan kayoyo durung pernah balik ning rumah mi. Langka. Laka mendik. Kami. Kok kata lagi nih wong tuane. Mal. Pikiran be temen laki rembokat lagi dolan dolan bayi beli mungkin pokat lagi ning batur bature wis beli mungkin dolan dolan ning bature mi sebab kula wis krungu mi jelas pisan mi krungu apa wis kami belahi bakal wis kaya keren ku mi lai terima pirang kejanggan mi. Pirang priwin sih noktir, cak ngomong sing jelas karo Mimi. Pengen jelas tau Mi. Ah ya pengen. Sebab pengenan Mi. Kula urung-urung ujare batur-batur. Kayoyo menengen ing bidari abae Mi. Hah? Kayoyo lagi demen Tati Mi. Yoyo lagi demen Tati. Anaknya bidaria. Sing bener Tira. Jelas Mi. Tangga batur pada ngomong kabeh. Paingan gak paingan Tira. Waktu lagi nok Tira pengantin karo Yoyo Suwaryo. Aran si Tati bari si Dariyaku. Beli ado-ado karo pengantin. Dari dasarnya maka yako. Iya aku suruh paham. Jelas ya Mi. Jelas lo aku suruh mengkonon sih. Pipin ku lagi bakal uskaya kenan Mi. Ay nok Tira. Soal pun sih nak wis urusane Mimi kok Mimi arepan ngomong karo Mama Nira. Sebab Mama Nira mah wis dibener bae. Selalu dia maneman bae, selalu disayang terus bakal uripe Daria. Padahal wong sing kurang ajar pintu nok. Uma digawe kaken, segala-gala sawah dipasra-pasraken. Darane wong bener tapi wong sing kaya kono. Meneng kok Mimi arep ngomong karo Mama Nira. Percuma wong dia maneman sing kaya kono. Apa Mimi wani ngomong karo Mama? Hah? Lu wani kenang apa? Wani? Syukur, Mi. Les, man, mambo beles. Lala pada mancing. Idi. Laji. Enak lagi ngobrol karo anak kepating klis. Idi. Anggur-anggur kayak wong impi gue ti. Ampun. Tadi kegugu. Wong lagi ngobrol karena teka kita pada mancing. Lah, kenapa? Salah apa dosa apa kita kang dadi laki? Mbok apa arep mancing ta? Arep lunga taya si tirae bae aja. Etian apa iku? Ai tronjol metu. Ai. Upai gelung. Kayak pengantin nanyar. Pantesannya tirah karo Yoyo iku. Masa ngadepi laki kayak wong elik iku eti. Ngadep nenek coba. Tapi ingin mengko. Apa yang madep nenek? Abu tapi kan ditarik aku. Ingin madep nenek. Abu tapi Eti. Cang madep nenek. Abu tapi tak jajak tak beli. Lu bisa madep mana-mana apa maning sih? Lu perlu. Sang gajah balik-balik maning, kloyong mangkat maning, bayi selos. Lu ngukur jenggo tua, ngelambunnya masih remaja.
pelamune masih bujangan. Makan sore balik esuk, rusak ardus lo kepikirane. Rusak langkau taki, bakal kesampean utang kejahatan nuritku. Gak masih begadang bae semono speot locote gak sampean. Semono wis tua dang pake gak urip sampean gila-gila temen kang. Semono lagi ribut, lagi pusing. Sampean jadi wong lanang gak bener ngancung bae. Kursi nembe kaca diantara-antara nembe beberes. Segala tetek pengungut seru di tetangisan kenang apa sih ini bucet agisin wirang kula membeli kejagan kini kang etung ke bumi lan langit kula ma yang buisin wirang bu priwen kaya jebari nangis bu eti saking seseke kula ma saking mengkele ini aduh ma mana mini sampean bayi singgah ya kawitan kulaku lagi mengkel beli kejagan yang bu mengkel bu ora eti bu ngomong bu kepriwen coba jabari nangis kang terang atuh wah yang bari nangis aku ora jelas priwen saya ngomong apa priwen sih bungku sampian ku panas bila mau pulang ngomong kang mu panas mu atis abu cok yar ngomong apa sih jeprot jeprot beli tuli eman beli sampian kuning anakku kang sejak sirah sengit masa nih anak ora eman kawin segala tetek bengesin siapa iku ora etung rugi apa tadi ngomong mengkonon ah kang cali kulaku apa mulanya ngomong mengkonon isin wirang sotin gara-gara noktira kawin karo yoyo aduh kang bakale blai bakale bahaya gara-gara kawin karo yoyo iya kang ai dudu olie wong tua iku dudu olie sira kan eti ya memang dudu olie kula nune makang dudu olie kita olie si bocah wadon karo bocah lanang kita wong tua tinggal ngeresto nih toli sepirang latar napa kang cali memang bener olie wong loro tapi kaya yoyo gak wisin mirang pisan kang ningkula sebab yoyo sejegi kawin beli nana meneng ning umah kang yoyo kang lagi ning wadonane bae ora kang hey. Ning wadon ning wadone bae kang yoyoku ning anak kesapa laka maning kang bocah wadone sing disayang ning sampean sing dieman-eman bae ning sampean pawongane sampean sing pertama sapa kang hei Daria iya kang Daria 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 demen si Tati demen si Tati kang yoyo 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 mantu sampean cak priben bakal kaya kononku de ede la Paima. Iya, iku jelas, Eti. Aduh, kan jelas kabar kok sing gamblang pisan, Kang. Tira tetangisan sampe Kang, kula ku pribian danak semono ayune. Akhirnya masih deceni Daria, deceni Tati kurang ajar mengusa si kaya kondulku, Kang. Pada karena ngetek-ngetek kula kudu, Kang. Aduh, kula mengkel bae duwe kejagan, Kang. Dari las yoyo dasar bocah lanang sing ora kena dieman
pedal sikang dari aku pangane sandange kula sing nanggung sampai tekang rumah digawek na akhire kin kadiaku nondukang. Ya toli kaya si yo yo iki mirip apa neng Daria? Gablek beli, sugih beli, umah bae mondok umahe kita. Yo bucaku, wah dasar rai melarat iku yo, dasar rai kere. Rai temporat iku yo. Lah, bener. Aja nyalakaken yo, Kang. Aya kaya mah dikemat ku ning dari aku kunu. Dadina yo demen anake ku dikemat kunu, Kang, diduyung ning dari aku kunu. Kemat? Ya mesti. Mengko kita geding emang ning dari aku dasare kemat. Oh, ya mesti main kemat bakal dari aku. Jadi kemat sama masa demen ayo yo kuning tati sebab bayi gua anak kita baru tati tu kan. Wah dari kemat mengkono gawe pria. Lah ya timbul emosi kita Eti, timbul nafsu kita ki. Wirange ning anak tentu wirange kita kang dadi wong tua. Isine ning anak tentu isine kita kang dadi wong tua. Bakat Darya beli bisa ngajar si Tati, berarti tarungnya tua karo tua ki. Bisa-bisa mengkotak tempilinya. Tak kebugi mengko Darya. Coba tirai kongkon mereneti. Noktir. Bisa jenangis bagaimana karo mama ngomong terang-terang karo mama. Sing jelas ngomong ning mama. Tir, Numa. Benar serang ngomong karo Mimi Nira mengkonon. Memang benar, Mak. Yoyo ya demen si Tati. Iya, Mak. Malahan Kak Yoyo bakal balik ning rumah. Kula sing dadi rabine diperenguti bae, Mak. Durung pernah ngajak ngomong ning kula, Mak. Mat sih, jare mbok irama iku kemat, jare. Bakal meneng ning rumah. Teka sore, miang esuk, teka esuk, balik sore, Ma. Paingan, lagi majingan yang kene gak selindat-selindut. Baik kusingaran Tati, kau maning geret dari yaening Tati. Kau maning lindut, maning waktu si Raja Jar pasang dibabai bebarengan karo si Yoyo. Kau maning digeret, maning ning dari yae. Bener. Nah di mainan iku Daria karo si Tati ya. Iya toli kecangkem ya kama umak bumik be kana bibit ya Daria ya kakana mak. Masang emang rapal kakana mak. Iya kaya mujair. Iya bukan apa. Dadi singaran mainan ku macem-macem ya. Nganggo cangkem umak umik, nganggo mata larak lirik ya. Di bakal nganggo sikil nantune ya jajak jejak ya. Jawi sari mengkoron berarti dari yakin dikena digawe eman ki. Bonggan seumure ngurip deweke mangan nyandang umay sing kita. Seiki gawe cilaka. Gawe dalan iku deweke bakal sengsara. Tak usir mengko eti. Artek marani mengko Daria ki. Oh, dadi mama karep marani bidaria, Mak. Ai toli. Baka Daria bisa ngajar anake tak gepuk mengko ning mama iku. Mama, kula si pasrah ning mama. Sing penting asal kula rumah tangga bahagia, Mak. Ya beli pasrah maning wong resikone wong tua kok. Tuli kayoyone kokon balik coba, Mak. Iya. Iya, Ma. Berarti Yoyone mah blawe ditempiling kono. Aja, Ma. Iya ingan, wong cintrong. Iya bagian yang pilih wong sejen ya, Nok. Iya aja kak Yoyo mama melas, Ma. Ejek. Bisa ya, Nok ya. Pa.
Agen mak, tadi mak dikebugi tau lho. Bidaria di tembiling gak beli apa-apa. Mak padu ajak ayo ya ya mak ya. Ayar pengelawan-lawan priwin kabeh bocah wadon wong wadon kok talen isi kiri buang ning kali harapan ngomong apa. Wis kita narep beranakin jobrak dari ya Tira. Iya mak. Eti ma. Nun mak. Ya omong ku Tira itu. Iya wis los mak. Wah siami ya. Iya nok. Wis telang nabai mama kok sing bertindak. Mama sing tanggung jawab. Kan gak panas mama bareng tok ngomong ning Mimi kan nok. Iya Mi, tuh lebih dari aku yang negara makan ngece nih kulaku Mi. Iya nok. Paman ning Mimi. Aduh nok, kari gedong abai. Moga-moga yoyone balik maning ning nok. Tira nok, tira sing tenang ya nok. Dasar esi sing kurang ajar. Manda temen jare wong sing sengit.
pon bodol mungganing meja. Cacing lulu kelapa cebong anggayu langit. Rasa keder ning pemikiran kaya ewit maning panggali. Wong tua keduman pusinge bae. Dari orang ngomong ya kepri benari ngomong ya berarti kita bilang ke arti ini apa. Mana mene wong nom gawe kawitan sing akhiri gawe pusing ni wong tua. Ardi deleng nabaya weteng kaya-kaya kebak. Mbok apa? Mbok arep pacaran, mbok arep peluru pasangan. Ya aja karo bocah kun. Daga bocah kun kuminangkan ya senajan priben diket. Di ibaratakan eri ya bisa. Buru eri kok diedek. Tapi anak wadon. Boro-boro arep ngirim segabanyu iwak kang pungkil dadi ngirime ki beblenak nih waktu. Ya Allah Gusti Kang Hasan. Lah ketemu ning akal temen kita bakal wis mangkene. Glendeng dewek bae kaya radio bodol. Kari ngomong ya kepripen ari ora ngomong. Manda tengen jari tangga. Lebih bagus tuk omong bae. Mumpung langka lanangan. Tapi mene dingin coba. Pripun sini. Tapi ulami. Yoyo mendi. Suluk wangsu ni. Tati wis dewasa. Tati wis gede. Ari wong gede ku tentu gede segala-galane gede pikirane. Ya. Tapi ya wis bercukup sameter. Lambine wis bercukup sameter. Jadi aja gede wonge bae pikirane setumah siraki. Raki gawe mati kita tiba ke terus-terusan nongkrong. Gawe mati nih waktu. Nurut beli seumpama nih ngomong. Pripun sini. Aja pura-pura beli ngerti. Aja pura-pura blow on sih. Siapa iku sing didemeni ning sira? Hah? Yoyo mi. Yoyo. Yoyo iku mantune siapa? Mantune Bapak Cali. Cali apa nih mbok kira? Apae Daria? Majikane Mimi Daria. Ngerti sirepku? Paham sirepku? Cali majikane Daria, nyandang mangane Daria karo tacis nih siapa? Si Bapak Cali nih. Ngerti sehat berarti sirepku normal di otaknya. Kenapa digawe gelo dewek sirepku? Tati. Ulami. Mimi beli lagi ngalang-alangi ketresna ning wong enom. Nanging tulung nok padu aja karo bocah kun baeno. Dudu Mimi beli setuju, dudu Mimi nolak atawa nampik bae. Wedak kawediki cilik wite gede woy. Yenok diterusakan bergaul karo yoyo. Aduh nok semelung-melungane gong orang nyusul. Omonge wong bayi. Semelung-melungane gong orang nyusul omongi wong. Siji beli sengiting tadi. Loro beli sengiting Mimi. Tapi diantara nenok anak bayi sing sengiting Mimi lah tadi. Lalu wawara nih Wacali. Wacali mantu sampean nih Dariah bayi. Lagi demen anaknya Dariah. Wacali wataknya keras. Wataknya kepala batu. Dan dia sugi semonoku karena apa? Karena kejemen no. Karena tegele. Wacali
wong enok. Aduh, aja maning karo Mimi wong sejen tibang pawong. Karo sedulure dewek petotan usus seibu sebapak yen salah bibi sama apa. Ngerti? Padahal sini ora kurang-kurangan. Kang Yoyo yen meneng ning kene tekan kon wangsul ning kulani. Kang Yoyo mesti omongi ning tati mi. Jawab Yoyo. Jawab Kang Yoyo. Nun Kang Yoyo demen kulani. Iya ngerti, demen si demen nok. Tapi malingane demen ga. Lamun eri kunu nok aja diedek. Baka eri diedek kone ngecos. Kone dadi koreng. Hah? Siapa sih repot belum cukup sih deh, Mimi gede. Tanggo perhatian, tanggo seterusnya. Wong demen. Kaya ngapa Yoyo ne yen sirane beling ladi ini beli bakal dadi no. Ngerti? Gini, masih ngerti. Dadi ne Yoyo mulak bae ning kene karena sirain rima. Ngomong karo wong tua iki, terus tua bae nom dingin. Saka ngapain iku ne demeni wong ora gelemku. Beli pati-pati Yoyo mulak bae kaya entut ning keneku sirae nrima bangor. Ngajak tati. Terus terang benok Mimi ngomong wis sepisan kin mai. Beli arep tek pindo ping teluni. Yen Yoyo mene tolaken secara alus bayi. Ditolak tapi secara alus aja nyakiti ati ning wong. Warakna Mimi ki watir nok bakana Yoyo ning kene ki. Mimi kunok delengen biasane Mimi kuli beburu apa sekin meneng bae ning rumah dasar Mimi ki lagi pusing. Mimi rek yang usaha timbule mikiraken sira bae. Cari pau sugi-sugi wong kene. Wacali kunok wong kaya-kaya ning wong kene jar wong jaman kumus jar wong bonapit. Kasir arpan ngeceni wacali aduh wayang apa temen bayi. Aja nok aja. Iya nana Yoyo mene ngomong asing terus terang. Demen sih demen. Ora lagi mblawei memang manusia sini sehat. Manusia sing normal dua rasa cinta. Senajan Mimi wis tuaga masih dua rasa cinta. Senajan ora cinta ning wong cinta ning pindang gede. Nanging nok tulung padu aja karo bocah kuwen. Mimi wedi banget bayi. Awas ki, jelunga-lunga ki. Mimi harap ning warung harap tuku obat lamuk ya. Ini manggan. Lamuk ampun, pisan kalana wong sanjak ku lamuk mulak bae. Katen. Bokatan kikim ben Yoyo mene maning. Diomong secara alus. Yoyo dudu wong bodoh. Yoyo wong pinter anak pendidikan. Sampai kerja semono dhuwur sampai dadi mantu lewat cali ku saking apa. Dudu bocah sembarangan itu. Bocah terhormat. Ngerti? Sampai pusing. Aduh, baka wis mengkene. Kula priben karo Kang Yoyo, priben karo wong tua. Ariar panurut ning wong tua yoan kula demen ning Kang Yoyo. Ariar nurut ning Kang Yoyo ya Mimi saban dina ngomong bae. Dasare Mimi wedi ning wacali.
Ayo tapi lamun bae. Mulai kaget ora katon maning mau nek. Aja lok lamun. Dikira kenapa sih? Kali sinten ayo yo. Sendirian. Sendirian. Dewek baik. Lagi apa tadi kok ngelamun baik? Boten kan. Mimie mendi? Mimie sibuk teng warung. Oh lagi warung. Oke. Alas yang dipikirakan ya Tatya. Mikir dia menane Tatya bengen ya. Boten ayo ya. Mesti mikir apa kok sedih, pusing katanya. Udah lagi pikiran dewek. Saban dina ngarep-ngarep sampean. Sampean nembe dugi sing pundi si Ang Yoyo. Saban dina nembe sewengi beteka. Bakas sewengi perasaane wong demen kupirang bengi si Tati. Setahun kan? Setahun. Nggih. Kulae watir pisan Ang Yoyo. Watir apa? Sebab sampean kan duwe rapi. Tentune Kang Yoyo, berarti sepi kelingan ing janjine kula. Tentu kelingan ing radine sampean, aja mengkono misika. Aduh Tati, kaya-kaya sejagat buana. Mung ila Kang Yoyo karo Tati. Takang umpama urip si kayak lagi ngimpi tapi. Ngimpi pripun sih Kang? Ya apa sih saya kiki? Ngimpi ki bakal dadi bukti. Kang Yoyo. Tapi kula menang-menang. Anak pikir lena Kang. Lena? Tapi kula bergaru karo sampean. Soal apa sayang? Hah? Ayo omong. Kula entas diomong ning Mimi Kang Yoyo. Diomong Mimi? Mimi ngomong apa? Mimi ngobrol Kang Yoyo. Sanes mawon Mimi boten setuju kula bergaul kan sampean. Cuman Mimi dariah wedi ning Bapak Cali. Karena kula meneng ning kene, meneng ning umahe Bapak Cali. Sandang pangan kula dijamin ning Bapak Cali. Dadi Mimi khawatir Kang Yoyo. Wayang temen lamun Bapak Cali ngono. Kanggo sore. Iya buktinya masih mengkono niku jegin. Nun. Iya buktinya masih mengkono niku jesi Tati karo Yoyo ku. Aduh lengket kumpua. Jahat ya ampun ampun. Ampun kayak kedak. Ngeling ampun ampun. Durung saya teko mongi habis mengkono maning bayang. Kumparana wa melas di sampeane. Kita sing diwedeni kudu dua apa-apa cung. Ada jodoh panti apa sebelah kita beli lagi di ini keresak. Mungkin yang apa Yoyo ku wong duwe rabi. Buru dewek ora cung rabi ini ku anaknya Wacali. Wongnya doso, wongnya bengal. Dari ini sugiku karena kejem, karena tega, karena sesama. Priben yang nunggu Wacali, kunku Wadaria. Ya makanya nang, bakal bisa makin enak. Aduh, ampun ampun. Pati. Ini. Apa sih patin kleosku? Tadi sira kaya terangnya sih beli bisa ngomong ya Tati. Diomong, diomong, kongkon balik, diomong. Ih, Mimi si jongkon Tati.
ati. Isu kok gede ora sak kula ila ilmu Gusti Pangeran. Mau ah mimi bae sing ngomong. Jadi serebe bisa. Diundang yo yo kon nenek. Diundang kon nenek. Jeblenak ya nang ya. Aja blenak, aja gemeter. Mimi ngomong dudu sengit, dudu ewak. Tulung, beli sengit, beli ewan. Beli apa maning sira wong semono, adre mimi wong semene, buktine weru jabajerone. In mas secara dewasa bae ya nang ya. Ih rongok nayo. Manggani. Dudu mimi beli setuju atawa mimi nolak cung. Aduh tobat cung mimi ku beli. Dasare wis weruh dewek baka mimi ku pawongane mertua niat. Perlu mangan dipai mangan, perlu duit dipai duit sampe umaga mimi kunang. Ari kudu ngomong sikin ki umaya karang kurunge wacan. Mangka-mangka sirakun demeni anaknya mimi dari yang kaya ngapa lamun krungu mertua nira. Bisa-bisa kaya ngapa nyewote mertua nira, kaya ngapa ngambeke mertua nira. Aduh mimiki wedina awan bengi, ora enak mangan ora enak. Ngerti cuman? Ngertos mi. Tapi senajan kula ngerti apa sinawa kening mimi, tapi kula beli bisa dibisakan karo tati mi. Terpaksa kula wani berbuat wani tanggung jawab apa sing bakal terjadi ning dire mimi kalian dire tati. Kula kan tanggung jawab mi. Syukur monona suci. Tapi ya lamun bisa aja sampe terjadi lah cu. Aja sampai terjadi kurang apa nih rabi nih rawonge ayu punya nih anak. Tapi kan wong melarat wong rangga sepoco buru dewek kinang nih gubuk sekepel semene gak mondok dulu deke mimi dewek itu deke mertua nira mi. Aja watir mi, senajan gubugiki gubuge mama mertua, lamun sampai terjadi aja watir diturunin umah mi. Oh, tadi pribadi-pribadi kurang jelas mimi. Ya artinya mimi aja watir kalau tati diturunin umah. Kula sanggup ning resiko ne mi. Ya syukur arimono ne, artinya maksudnya aja melang aja watir bokat diusir ning wat saliga. Mimi pasti turunin umah maning kono. Leres. Yari turun ning umah sia ning umah beli wurung cung yang menusa. Sapa tau mae sapa mbuh mae sapa ga. Mung ya artine priben bae ga. Ngkenen yana. Kok kurang ngerti. Terus terang bana. Demen si demena. Mimi beli lagi blawe, mimi beli lagi ngalang-ngalangi tapi tulung nah aja demen tati. Lengku tangga wetan ke gadis kocai ayu. Gadis masih ayu warsi dem arane pendidikane anak cung tulung aja demen anake mimi nang mem bisa mati. Bisa mati pangane. Oh berarti mimi beli setuju anane kula demen anake mimi. Beli ora dudu beli setuju. Mimi wedi nang dadi bisa dolan-dolan. Wis perlu ketemu ben ketemu karo tati wis ketemu ya wis balik. Nang rani mimi ngarep-arep. Kula ngerti mi. Ngerti mi. Ai dasare mungkin mimi anane ngelarang hubungan kula kali anake mimi. Dasare kula duwe rabi ya. Iya. Mulanya saniki kula permisi mi. Pada wangsun mi. Harap balik. Iya nang aja suwe-suwe. Bokat jare sapa, bokat kerungu cecek. Balik. Kok dolan pengen ketemu sewaktu-waktu mene dolan. Ini lagi belawe mene.
wis ketemu wis balik ya nang ya aja susur. Permisi Mi. Iya. Hah? Ada apa Tati? Ada apa? Ngomong apa nih Mi ya? Ya mungkin wong tuane Tati kurang seneng. Anane kakang demen Tati sebab kakange duwe hati. Iyo yo. Sampean aja blenak ya Kang. Sebab Mimi dudu bae bisa setuju. Mimi wedi ning Bapak Cali. Iyo yo aja blenak Kang. Kakang ora blenak. Tapi sebaliknya kakang janji ning Tati. Senajan kakang duwe rabi retak pegat Tati. Demi cinta ning Tati. Aja bohong Kang Yoyo. Sungguh Tati. Kakang arep buktikan apa sing bakal dijaluk mungkin surat duda. Namun bener-bener Kang Yoyo, aja sampai ingkar sing janji Kang. Iya kakang permisi ya Tati. Gimangga? Aja watin, kakang pasti dari laki ini Tati. Ngomongi patok coba. Ah. Sepuh priwen wis gede keding. Wis enggak kon balik enda. Da kan ka duwe rabi. Ngarangan bae pengen apa ingana. Ngobeng bener rong bengi sampe telung bengi bebantu ning wong duwe hajat. Terus sira ku ana pikir karo pengantin lama. Nuruni sapa sisira ketapi. Mimi aja macem-macem batur si pantes bayurip macem-macem mentang-mentang ana sing dikadiraken ana sing dikanggo kadiran bareng tak kaya sirang ngadiraken sapa wong tua lanang ora duwe harta ora duwe sedulur rakyat kadang lo arie Mimi melarat silangkang singa. Padem beres yai tirami Kang Yoyo jadi bakal ingkar janjine kaliku. Alah, apa kun macem-macem rayuan sendal gapit di kumengkonon. Wis keseringan kita gabengin lagi nem kumengkonon. Baka masih anyar sama adunok, aa bakal sayang. Adunok, aa bakal setia. Setia kawan, baka wis. Alah, wis gak kumbang upamane. Yen wis disek madune, kadang-kadang ya bis manis pa dibuang. Ya, ya karuan beli mengkonon kabe wong lanang. Ana sing mengkonon ya ana, sing beli ya ana. Wis, aja berpikir nih soal Yoyo. Sing penting sekin mah ayu biasane kuliah kuli maning.
biasanya beburu maning bis. Ngerti ya? Sebab no karep ning sapanyang sangaken raga. Arep ning sapani tipaken diri. Uripe mimi wong melarat no tangga betul padanya. Dari ya Nun Pak, aduh, nyata bareng mainnya Pak Cali. Aduh, anak Pak pun mainnya. Mana masyarakat mana bisa. Dari ya Nun Pak Lawang. Ay, beli di kancing kuno gak? Anu Pak Kali sinten majikan. Yang makan mawon ar ibu Eti mboten mriki Pak. Ora. Tumben temen majikan dolan meme. Pripun kula dikengken mriket taning ibu Eti ya, Pak. Ora. Jang kemundang sampai Pak Uwa karo. Kok geter-geter awak kayak sakit ta, Pak? Atis, kita plok karo jahe bae ya Wak. Anu Pak, anu pun. Rasane si rasane gitu. Pripun wonten penting nak Pak Wak, anu pun Pak. Wis rasa iku dari ya. Wis duweni rasa wedi. Siapa iki kita dari ya? Bapak Cali. Wong apa? Wong gede. Gede apa nih? Gede weteng anu, gede dunyane, akeh gede wibawae, gede pakayane, hartane. Iya, sira. Ngomong sarep gede weteng. Coba-coba ya. Coba kongkon metu iku. Sinten, Pak? Kongkon metu. Aja muni sinten. Nggih sinten sing kok metu? Allah sirapri Wendaria. Wis jelas iki. Geger nawa manusa kabeh. Yen mantune kaki cali anggrem ning omahe Daria. Yo nawa. Ayo kok metu. Pacali. Teng riki boten wonten nami yo boten wonten mantu sampean. Mungkula baik karo anak kula boten wonten tiang sanes kula. Ay mungkir astu boten wonten majikan. Ajeng ngenteni nafsu iki boten wonten anu pun balik. Iya sampun wangsul Pak. Iya sirah. Ayek sirah. Ayo sirah. Wong tuane uga ngelindungi. Dadi wis balik. Wangsul. Kapan balike? Nembe mawon kloyong. Ari bocah wadone? Wonten. Jang kok kon metu. Jenewut, Pak. Kongkon metu. Nggih, sundu majikan ya. Tati. Mune. Rungu rupanya mau baca aliku takon yoyo tak aku nyata beli cara mimi kan mulai kepripun mi jangan kau konren pripun bapak cali siraran tati nggih pak ngobeng pirang bengi waktu kita dua gawe nih kana. Ngomong aja beti-beti ngomong bagian kayak buta gayongku menusa ngomong pirang dina aja sirah neneng kanan nengo bengeku pirang dina ayo kula seminggu pak seminggu nggih seminggu nggih aduh pak bajingan sirah selain apa sih bapak cali maling sirah gentok sirah main-main sudah kurang ajar sudah aja coba-coba sudah ake ora bocah jejaka ake wong duda iki wong wadon luruwe penganten anyar sudah aduh bapak ampun pak menusa
tiga. Kelas pira sira anak kedaria. Bakal sira tak kebo garap ampunan ning sapa? Eh? Kula ampun jaluk tulung Bapak Jali. Tempiling jaluk ampunan ning sapa? Eh? Ampun, Pak. Wajar sira ampun, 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 ampun. Aduh, Pak. Ampun sira. Kaya ngecer di tangan, keri tangan kita, wirang iki cali di perung ini sira, di raupi balik kecomberan ini sira. Anaknya wong beriman, anaknya wong miskin, beli ngerasa sira wong tu mempel ini kene. Oh sira, ampun eling pas. Sangkali sira. Coba nanti mbok kirane kok kena tuh. Primen tanggung jawab deh. Mi, nun apa yang kita anak sih? Mi, dengan Bapak Jali ngambak ke pripun, Mi. Primen tanggung jawab deh, sehingga dimboknya ikut dari ya. Ya pripun sih, Pak. Primen. Primen tanggung jawab deh. Kulanya kok tanggung jawab apa sih, Pak? Ai, ai tanggung jawab apa? Anak gila ku maling. Anak kira ku gentok. Tepuk dari ini kita. Tak sembeli ini kita. Ampun Bapak. Anak kira mau melarang. Aduh Mimi. Pak. Majikan eling dingin. Majikan eling. Eling eling eling. Eling eling eling. Mundur nak mundur nak. Mundur. Mundur mundur mundur. Mundur mundur mundur. Mundur. Majikan. Kok sampai narap matin? Ay, narane temenan sampean mbak kamu kono narap matin nih. Ayo. Oh, salah sira. Ya salah tunggu salah pak. Tapi masa kudu dipateni kan dulu negara hukum, negara hukum kok salah priben carane supaya bener. Odari. Odari sih kena bae bak ayam medus. Anak pula bagian priben be kula emang dia anak dipateni sampean. Oh, tutu manusia itu anak itu. Salah ya apa? Ay salah ya apa? Aduh. Pinter. Emboke pinter. Ay salah ya apa? Nawa anak kira ku demenan karo yoyo. Eh? Semuni salah ya apa? Priben demenan iku karo yoyo. Eh hey, majikan, ya demenan karo yoyo gak yang sing demen ku dudu anak kula e bae, yoyo e terutama. Bakal loro-lorone beli pada, kula beli wakasakan, kula beli ngundang ning mantu sampean. Teka dewek, balik dewek sing kene. Bakat ngebugi arpen mati nih mantu sampean los. Sampean sembarangan be bertindak senake dewek malingan wong sugi ta sampean. Anak kula bagian priben bege tiga ning warasi, ora tiga ning larane. Paman dengar dipateni sampean. Mateni je mantu. Mateni je yoyo. Buktine angger mening kene. Demenan main cinta, main cintrong. Perlu beli yang yoyo duwe rapi. Perlu. Lah sih. Didemeni. Ya kenang apa mantu sampean demeni anak kita? Demen anak. Ngundang tak kita yang belum dang wakasakan makam tadi mantu sampean bakal mene gak tau kau balik baik tapi orang priben manusia masa kudu di cuti nanging weru kan eh bakal yoyo ku mantune cali iya. Bakat tira ku anak ibu sugi. Beruh. Bunge ayu. Beruh. Kenang apa tadi gelem ibu dingukur temen sirah. Ngomong mengkono ning mantu sampean. Kenang apa anak sampean ayu, sampean sugi, sampean wong berwibawa. Mantu sampeane demening anak kula sing melarat, sing miskin, sing gembel. Kalau mau raisin sampean. Berarti beli pati-pati ditinggal-tinggal. Kurang seneng ning anak sampean. Isin wan-wan nih sampean melu-melu soal bocah nenuan. Kita melarat kere. Agar pulang nih sampean kene dipai duit, dipai mangan. Setan bakal kerja orang. Bakal beli kerja matakan yang beli mangan nih.
maling-malingannya temen yang gurang-gurang arep mata ini krongok-krongok nah aku nyolot belenak ngomong buat dari yang lawan mesti menusa pada babi perasaan wong nonton pirang-pirang entah bagian sekali-kali sampean kupancen uripe meraja lela lah kebirangan kita wong melarat selon wong melarat bener dari ya ya nyingkir beli apa pak nyingkir ya nok nyingkir ayo tutup koprok kira ini berkita ningkene kukuli berburu iya beriman sirah beriman berkita ne apa beriman ayo mampus pun maning menusa ular basinin jero watu bisa urip bisa mangan maning... bisa ayo mampus sirah iya mangan bisa apa sih ayo mangan ya mangan watu ya mangan watu turmane kita ne apa mangan watu sampean bae mangan krikil mono ajar sih sampean sing kurang ajar iya bisa ya mampus iya ayo mampus ayo mampus mampus ayo mampus bang ijon tukang rentenir kejem mampus ayo mampus mimi bisa aja nangis mana meneh gara-gara sirabah mi tanpa gara-gara kula tentune mangsa diusir mi wis kepalang tanggung lah riwen baga anak nok kula maaf kula salah mi nah, salah apa sembengen dia ling nasir beli nurut sing akhirnya terjadi makin bokap wis kudu neh bokus dingin pinasti anyar pinanggi mana ya belan ana ya iya tak belani tak rangkul lah pasti ya tiburana toli ya tiburi anak kita nih buri sampean wong jahat terga ningsor jembatan anak kira seremen ningsor jembatan ya jembatan busur kolong lah sing penting urip iya wis lah nembak sampean sugi langka bature ayo digawani pendil apa segalanya kru oke wong sugi beli kasa sampean ndase saa serumbung sobut ayo nak pangkat ayo pasti. Ayo mampus Banggami. Ayo mampus mampus iya ayo. Ayo digulungi kabe mangkat ayo mangkat ah apa sih pih bohongan ngomong-ngomong mama ngomong garpa nyusuli Kang Yoyo buktine diralawase Kang Yoyo ora teka-teka ini gak emang konon mama bohong pat nyusuli Kang Yoyo bohong mama mama garpa gawe kecewa ningku ya ma tali perasaanku lagi kurang sepira, kurang apa perasaan kita kimbakti ini lagi. Kayaknya orang balik-balik. Ngejerit maratan langit, ngoceak maratan jagat sambat, tiadu gusti kula ampuning bapak kang ayu yuge. Ningi buma, singengan dung. Kayo yo teka aduh Kang. Kayo yo. Ya. Aduh Kayo yo. Kok nembe mriki Kayo yo ku? Nembe balik sing dibahas si Kayo yo. Mangan ya Kang. Hah? Minum ya Kang ya.
apa sih kaya yang berengutai kan? Pengen apa sih kan? Ah, bobo ya ayah. Kok godeg-godeg kan? Apa sih kaya yo? Pengen apa kan? Kaya yo aja dilawani blingas-blingus kan? Coba terang-terangan bae karo kula. Njaluk apa? Asal terang-terangan karo kula kan? Pelung jagung sing dijaluk kajaga weduk kelingati. Wis lah Tira, aja kaken dongeng kang aeng-aeng, aja kaken cerita kang ora-ora. Kita bikin ngomong bikin kanda. Apa sebabe Kak Yoyo? Kak Yoyo lagi dua tujuan apa? Hah? Pengen tuku motor tak Kang? Asal ngomong karo kula. Tak pengen tuku mobil. Ayo jawablah. Asal terang karo kula. Pengen apa? Beli pengen Tir. Beli pengen. Kak Yoyo, kula rungu-rungu. Jare Kang Yoyo ku lagi demen anaknya bidaria. Iya tak Kang? Oh, Tira ngerungu? Kula ngerungu jare tangga. Batur-batur pada ngomong yang Kang Yoyo lagi demen tati. Asal terang karo kula, kula gelem diwayu Kang Yoyo. Gelem diwayu? Kula bagian diwayu, kula nerima Kang. Tira gelem di madu? Gelem Kang. Sayang Tira, senajan Tira gelem di loro, gelem di wayu, tapi Kang Yoyo beli niat wayuan. Oh ya syukur beli wayuan sih Kang. Kula ngerti dheweki ya Kang ya. Syukur Kang Yoyo. Ya nugane Kang Yoyo beli arepan wayuan. Ya syukur Kang. Kula seneng Kang. Sing dimaksud apa? Kok keder Kang Yoyo? Tira, kita rap takon ing sira. Takon apa Kang Yoyo? Ting di jaluk kaca gawe pusing maning pikiran. Tapi Tira jawab secara terang-terangan. Sedurunge tirah kawin karo kita, pernah hubungan karo sapa? Pernah demenan karo sapa? Pernah madu janji karo sapa? Hah? Kula ora ada hubungan karo sapa-sapa kan? Kula cuma karo Kang Yoyo. Sepisan maning kita ngomong, pernah demenan karo sapa? Pernah hubungan karo sapa? Pernah hubungan karo wong sejen Kang? Bener. Iya. Tapi wuruana ning Tira, kita kawin kau Tira oleh pirangulan. Asal tiga sasi Kang. Oleh telung wulan kurang lebih ya. Iya. Tak titeni ning kita Tira duwe kandungan sedurunge kawin. Oleh pirangulan sira ngandung. Karo sapa? Kok Kang Yoyo ku ngomongnya mono-mono Kang? Tira, berarti Tira gawe kecewa ning kita. Kang Yoyo, ampun Kang. Oleh pirangulan. Kang, sebenarnya kula ngandung oleh patang wulan Kang Yoyo. Hah? Karo sapa Tira? Sapa lanang yang wani berbuat atau wani tanggung jawab Tira? Ampun Kang. Dasar perawan sinting sira ya. Ampun Kang Yoyo. Kula asrapati njaluk urip. Kurang ajar sira. Kula salah ya, kula dosa Kang, maaf Kang.
sampun kang, tetu sampun. Seribu nuwun pas rapati jaluk puri, manjaluk puri. Karo sapa sira? Omongan, karo sapa sira? Karo sapa? Ampun kang, ampun kang, aduh ya. Ayo pukul bet-bet ya lah. Madre wis ngelangi sira, wis ngalungi, wis nyukupi sandang pangane ning tira. Ayo bet-bet, ayo bet-bet. Anak bapak niki cali jenggo kolotan niki yoyo. Aja sembarangan sira, perlu duel karo cali. Apa perlu tarung ning lapangan antara mantu karo mertua? Ayo, kurang ajar sira. Saya keder maning pikiran. Teka-teka ngebugi, teka-teka mentungi sira. Maaf ma, mama memang tira anaknya mama, tapi tira uga rabi kula. Kula wajar toh didik ning rabi. Kula orang ngebugi, nangis, nangisnya kenang cangkeme. Bocah nangisku. Lamun kudu kula ngomong ning mama terang-terangan, mama pasti melu wirang. Ai wirang, idi anake wong sugiku, masa kudu wirang? Sakelip geni mantak manasi satetes banyu, mantak ngadu. Apa? Deng-deng gendang wawalean ma. Bokat wis kudune kula arep buka ning nama persoalan ma. Kula kawin kau tirah kurang lebih nembe telung wulan. Tapi terang-terangan tirah tak takoni bahwa tirah ngandung wis oleh patang wulan. Kalo sampai kung sewulan. Aduh, Dir, ngandungnya oli pira. Aduh, ingin pasti anyar pinanggi resane. Mulane gama sakiji terserah mama. Ya wis ki ma priwen si yo yon rabi marabine sira. Salah segede gunung ga rabi marabine yo yo. Ya wis lah asal wawuh ya kudu wawuh. Maksudnya mama? Iya ayu pada akur-akuran. Artine kula kononggoni kandungan kang duduk oleh kula gawe. Aya toh liar sapa yo. Kaya langkah wadon maning, kaya langkah gadis maning. Kula kawin kalau tidak jaka mah, berarti tidak duduk gadis. Eman kula emang terpaksa tidak apa pegat nih kula. Pas rawul selembar getih setetes. Kula arep pegat tira mah, kula arep kawin maning kalau ulung. Permisi Tira, permisi Ma. Pikir pusing orang karuan. Tadi kulai priben Ma. Kanduan kulai siapa sih bakal laku Ma? Pada geger apa Ma?
kira aku nangis. Nang apa sih, Mak? Ay, bucaku beli weru apa? Yoyo ku teka, Eti. Yoyo teka ya, bakal teka ya, bersyukur. Ay, syukur. Terus tukar. Tukar. Ribut kena bucaku. Ribut. Ribut ya, ribut priwin sih, Mak. Kejadian cilaka. Cilaka, cilaka apa kune? Bahaya priwen si bocah ke priwen tiraeko. Tia, ampun temen si bikin abis bisik. Tukar kunku. Priwen si. Arep tukar, arep jogreng ada tadi wong rumah tangga mah. Pun maning lanangan embe balik mah. Sampai melu-melu temen si ning urusan yang anakku. Aduh, mumbayana lantarane Eti. Ana persoalane kuno. Oh, suruhku. Aduh, Mak, persoalane apa sih? Tadi sampean masih mencu-mencube mengkononku, Mak. Coba terang akan ingkulah pengen berlu. Persoalane noktiraku apa, Mak? Kula pengen malah wis dipegat kuno Eti. Ayo. Wis dipegat. Dadi disangka durung konon jare sira. Ari bokat kula mah bocah kok durung dipegat, noktir dadi wis dipegat, Mak. Weh. Pampang ben jebai kuno. Ya iya. Ya duh, dari wong beli weru mama beli weru. Tadi dipegat si priwen, kuna noktira kan paling ngebakti ning laki ku, Mak. Tirae meteng, meteng kuno. Pret. Meteng. Aduh. Tirae meteng, meteng-meteng, Mak. Ah, itu li kok kan meteng apa? Ya bagin baik terati yoyoku bakal wis mengkonon di tanggung jawab rumah. Ya dudu tanggung jawab be encang kawin tira karo yoyo li pirang bulan ayo oli telung bulan lah metengin moli papat kodo wete si oli papat, Mak. Loh, siraku priwen sih. Sing bener gak mah masa kawin oleh telung bulan metengi wis oli papat. Kelingan beli. Bakat tira sedunia kawin karo yoyo ku demenane ku karo Garmin. Bucek.
Lah, ya berarti karung darbi di kunete. Kamu mbaknya jangan nyalakan pula, mak. Sing pengen mula gak kula kuwis kawinakan karo Darmin. Kira aku sembergaul karo Darmin beli. Karo anang lawas maning bayak karo yoyo. Kira bukti nih terima kasih mukononku. Cak. Ngomongku udah tua demenayu. Ya usah jangan nyalakan kula beli sampenku. Anak temen, apa-apa wong wadon, apa-apa wong wadon. Sing dibener sampean, kula sendung bangi. Der, wes aja jungkel bening peturon. Angger bae sing tukar mah bapak nira karo mbok nira. Ma. Mimi. Aman. Kepi ben mi bakal skepenen mi. Priben ya kono. Ah ya priben ya kono ke priben. Tadi kok kon dolan-dolan konon. Bakai suka kon pasar konon. Geger sira mung kene nek. Yang kunu priben bocah mekonon ku, Mak. Yakin maya wis berarti tira kudu dipingit sedurunge lahir. Konon tira mati bae. Ya iya bakal ditakoni masih karo yoyo ku masih. Wis sambil aja geger. Konon ono. Mung bae, Mak. Senajan dirawati gari wong ku uwong. Wong lepas pinusul omongin wong rumah. Ya wis merana bro, nganggo speaker. Diderak kelas. Aku nyong item menor jomong. Wadi mau ngajak ke tukar bae. Ya bokat mah mang Darmin maning bae mah. Aduh Darmin aku mang kampung wis makat. Wes, rambi grasi. Sih. Sampai ku meruan Darmin yang tamigrasi ku mak. Ya pan gara-gara tirai demen yoyo ku. Tadi kewirangan ku no Darmin makat tamigrasi. Mangkat tu wes. Priwen kon karo Darmin, Darmin priwen. Priwen mak kita ke di anak ke kini mak. Ya wis mengkonon. Tadi kok kon yang juru kamar baik. Wis aja lunga-lunga. Konon aja we nonton, aja gawe bergaul karo pemuda sejen. Kone gawe curang maning ning wong tua. Wis mengkonon kuno. Ya wis mak. Kula mempajare sampean bae waktu-waktu kin sis pasrah terserah wong lanang bae mak. Mana tir jero sirane ku maning. Apa sira lunga-lunga sirane nonton ana apa segala sira tangguan kita. Obong akan merang terus enggak. Oh, dobong nama merang teman dewek kan lagi gampangnya dipuput lagi nom. Hari wis mengkini, mana meni wong tua sing gawe kawita. Kerja ya kematis tentunya kurang segala-galanya. Ari majikan bengen doso pogal tegel
oli maning majikanku. Aduh, telenganiku ya ora pantes dari wong sugih lah. Ya ya karuan, mana mene gak milik derajat. Gin, ayah naning kini lagi apa cong? Duh, lagi dagang pak. Dagang apa? Aduh pak, dagangnya macem-macem pak. Dagang apa? Dagang karpet pak. Oh iya, ya syukur nang kita galing kini orang nang. Mari kita ada di pawongane bapak caliku. Wadaria. Iya, karo anak ning kene nang. Iya, majikan kita juragan kunculong, sugi prau, sugi. An makanan ka peranti luru iwak kan ning laut. Motor ya, motor bergas kan. Mung bae cungugin kita kiana seneng ora bunga. Senenge majikanku eman pisan singaran juragan kunculong. Ora kaya ning bujang, ora kaya ning pawongan, eman pisan sayang pisan, ora kejagan. Mung sejerone eman eman gak kita kepikiran beracun anu kuncung. Biar tre pikiran kusen majikan kita ne kuning kene ki duda. Duda tua, mung ana hartane, jare-jare je duwe anak. Tapi jadi anaknya wis dua rabi jarembu dudu wong kene rabi ini gak wong aduan jareku. Iya, ya bagian ya cung ya sing penting mah kita mau di bader wong beburuh, wong kuli, mung bae cung kita kisuk isin dewek sebute. Sebab isin saten priben kita sing cilik mula biasa dadi babu. Biasa kuli beburu nanging nempet temen dua majikan sing kaya kene. Rupaneku eman sayang pisan ning kita yen turu bloli turu ning dapur. Turune jening kene bae ning jero bae jebu. Aduh gin kita kinampi rao simbu kana ane. Diajak beribin semua. Emangnya pak? Iya emang bisa. Apa sih sun majikan ki juragan ki? Anak pikir ning kita tak kono artin ya kuna duda tua kita erang da tua beli nang. Ada titik-titik kuno. Apa sih ya bokat mengkonon talamun ya akar artin kita ki gede bagjane temen konon ka? Iya wak gelem apa ya pak Kalbi? Ah yari kita maya kayak gelem nang mu yari artin ka? Yang ya akar artin kita ki ya ketiban ulan temen konon ka? Iya iya buang pirang. Iya, aku ini perahu ini berpira perahu. Kalau likur, likur seprata. Moga-moga baik gina na jodoh, moga-moga baik kita ku. Kuayang senenge kuayang bunga tebab sumpai kita biar balik maning ning jagat dewek yang durung kita bisa gawe bubuk man. Busaka jarak busaka rangdu jareng basane. Gelem balik yen wis duwe gugup dewe. Pablenak nang uripe wong mondok. Ya urip dewe ora iki. Kita wong mondok ku getrik satitik baya diusir. Diusir. Ora kenang ora kudu mangke. Ampun. Uripe wong ora dhe umahku kaya kemaduan upamane. Ya nempel tapi beli uit ya sewaktu-waktu ya. Gampang disomplek kayak kono. Lah. Juragan. Juragan, Dek. Anu, Bade, dahar sampun siap majikan. Yang tak majikan menak-nak batuk. Ora. Bukan puyeng, bok belina kawa kadu majikan. Kula biasa mejeti wong lara awa di toko kak kenobat si mandi. Ora bu,
sebenarnya kita iki ora puyeng ora pusing lah. Lagi ngerasa akan gembira, lagi ngerasa akan seneng. Syukur majikan. Para bidak, para pegawai kita motor laut lagi along. Syukur syukur juragan. Bareng wis ngawin akan anak kita, wis kurang lebih telung wulan lah. Mbok bocah iki dolan-dolan apalagi sibuk banget. Kan rupane lagi mungganing kembang lagi wangi-wangi nih kuno juragan dadia. Orang ini kan orang kene lah bakal pengantin anyar. Kadang-kadang lupa lautan, lupa daratan, tajapka iki dilalah eh anak baik kanggo hiburanane iki. Maune wis kesepian kulang dewekan ora sawise anak rumah tangga. Ngiyong ibune sampun ninggal ya juragan. Wis lawas bi. Ya pula keding gak ditinggal mati ning mamae tati ku 10-an tahun. Majikan. Mulane kula seneng kula bunga sawise dieman pisan. Dilalae tambah gembira iki ketekan sampean karo anak. Nggih ya maklum kula uripe ya kaya kemaduan iku je uripe mung nempel bae pasangan manasib kula kudu mengkene majikan kula. Dasar kula melas, kula sayang ning sampean. Sebab bengene kula nasibe konon kaya sampean. Ya kula nek kesuwun majikan. Bokat jare omonge wong jaman kin si bokat lan harpan. Bales budi ta priyen carane? Nggih. Kula kelasane bebujang nih kene. Oh, nggih. Ya rangda kaya lah. Kono kula bi bertingkah lah. Ulang hati-hati kerjane akhirnya dheweke naro asrat cinta. Syukur aja. Mung ya makane narap dongeng iki. Dongeng ku napa juragan? Hari tadi. Oh, tadi. Tadi si bebasu ning kali-kali rencang-rencang. Nih je bebasu ning kali bae jak ke bature, je kono ning sumur ku jalan ke bature. Jin mar terang-terangan bae jelas-jelasan bae ya. Nggih, pripun sih? Kula ya wis tua, sampean wis tua ora ngerti. Nggih banget saukuran. Kula biasane bak sore terus magrib mangkat ora. Nggih. Begadang balik jam 4, jam 5 turu. Nggih. Tangi ya wis, wetang nyanding. Rupiah sampean kecukup lah. Nggih. Niki seminggu kian kula ki ngrasa anu lah. Anu pripun majikan? Kin. Nur. Rungu beli omong wis nyerempet-nyerempet. Ya, pikir ya. Kaya-kaya sih, kaya-kaya. Kaya, Mas. Tati ya. Nggih anak kula Tati, kula namine Daria. Majikan. Kula kaget ora pranti-pranti sampean ngajak ngobrol ning kula. Anak obrolan apa sih perlu diobrolaken? Itu samono. Kita sampai bengi ora bisa turu, khawatir lah. Kudu khawatir soal maling, kudu khawatir soal benjolan. Khawatir lo ngelengaken Tati. Pripun Tati ya, Mas? Ilang dicopot ning lamuk. Oh. Wonten obat lamuk. Pripun si majikan du? Lamuk dingerti dah dini. Yang rasa betah ora bidariam. Banget betah beli kejagan juragan. Tim mas saumpama. Saumpama pripun? Saibarat. Lamun keter-keter terang-terangan mau lui bagus terang-terangan inu garis sampe ambil terang-terangan kula keder nih pikiran. Ya dengan peribasan ibarat sampe tadi karo kita jari wong nom zaman kita beluli sewu dirong ewu kader dunia wis hak milik kita nih. Mekenen bi pripun pripun deng deng gedang wewalian bae. Nggih
lamun kula samau undang bibi sakian pak es detikin jantin sapranane undang Mimi Priwe. Mboten keberatan tiang undang mah bade Mimi bade ibu mung mawon ya kula resep beratan hari majikan undang kula Mimi mah. Masa majikan undang ning bujang Mimi. Aja majikan undang bibi mawon. Anu. Soalnya mah terang-terangan mawon. Bari kula ni ajak kedur majikan priben mah. Lamun dunyakin dikuasa kaken ning Mimi Daria Priwen. Duh, bener gak ngomong umapok apa majikanku ah. Pokoknya aja dianggap dunya kita lah, dunya sampean. Kamu nomono kene sembarangan temen anggur-anggur. Kulae jelas bae sabenere lagi seneng ning anak sampean. Hah? Si Tati. Di sampean iku seneng ning anak kula si Tati konon. Gin. Ngecipos gin. Priben pak. Harbokat kita si majikan eman sayang jaluk apa dituruti. Ya. Bokat kita ku yang majikan ku saumure karo kita. Bok terus. Bokat ku naksir kita. Ku naksir. Anak kita. Si Tati. Tati. Iya. Arisin laris kelarisen, arisin bling layan ngelayani ya batin. Sakit tora, ni? Ya, dakat semua noga majikan ya. Ari kula mabong tua ya, ari lading cilik munggang ndas ya nyukurakan bayar. Sampen, dari sampen ku sebenernya anak pikiran ning anak kula ku mulai kapan majikan? Ya golongan seminggu minggu kian lah. Yakin ngomong anak ya, bokap gelem ya ngomong agelem, bokap beli gelem ya jaluk apa lah, sing penting asal gelem. Yang kotak omong ini kula, Tati. Basuhan is di pepe ino. Sampun mekin mengkenen, mana mene milik kira sing laris ya kelarisen yakin. Iya. Sing deg-deg ya batin ya gitu. Dunok nurut tabai ning Mimi ya no. Uripe wong beburu, uripe wong melarat ku blenak nok. Ning dunya langkar gane, ning dunya langkar arti ni. Pipun sini. Mimi sengsara iki gara-gara siapa? Gara-gara kula ni. Sawise mengkonon tapi bakal nurut ning Mimi. Kula nurut ni. Temenan? Nggih. Saumpama jari Mimi kon udan-udan angin kon alas kon mengendi gelem beli. Kula gelem. Iya, percaya. Sekin mungkin. Anak menusa sing demen ning enok tapi wonge rada tua. Tapi aja di deleng tua ne sing penting di deleng harta. Tapi senok gelem abai sebab nitipaken diri Mimi ku wong tua wis ora nana sedulur langka sing kena kanggo aleman. Dadi gelem abai. Wong seneng ning sira, wong demen ning sira, tapi wonge rada tua. Tapi dunyane akeh. Duda maesan. Jadi kula kongkon kawin karo wong tua. Tapi sugi. Nurut ta bae nok sabeneri. Sing lagi seneng ning senok, sing lagi demen ning senok. Ya majikan ira dewe, ya bapak kunjungi ku bayi. Kunclung ni, ya curagan kunclungku, duda maesan. Sebagian tua ganok, sing penting masugi. Teluk gelang sing gede, kalau sing gede, apa baik? Sampun mi kula purun mi. Ya, sing penting sira aja dianggap laki, uang lah laki dunya, kono ya. Gini kula melas minu. Benar. Ajikan. Pripun mi? Ya pasangin mas dilalak pesan yang ngalah. Wis kudu ne pasangin mas. Anak kula nyerahaken diri. Masa bodoh Mimi bae jajare Mimi gelem ya gelem jikula mamakono. Ya syukur. Kula beli harap suwe-suwe lah.
Nuru waktu sing jangka gelis baik. Kono. Syukur arimo kono. Pokok kemangkat pasar. Tati karo Mimi jaluk apa lah? Turuti mang sawurungan. Iya. Tadi kula ing pasar kene. Ayo pasar. Bajing cilik sabalongan kelabang sinandung ujar. Sinandung Yoyo, Pak Bunten kula, Ma. Ya, sebaliknya, nang. Aduh, rupanya seneng ya dari pengantin. Ya, seneng-seneng apa, Ma? Aku delengane ruwet temen pakai anu kotor. Apa disalin-salin apa, Yoyo? Bengen sih kula ku pengantin. Tapi saya ini sih sudah di pengantin maning, Ma. Loh? Kula nembe betes pegatan. Pegatan? Apa-apaan kader nembe telung wulan wis pegatan man. Tapi aja khawatir ma, kula arep kawin maning. Arep kawin maning? Wis duwe calon? Oh tentu. Kebeneran. Bocah ayu mo, gadis desa. Bocah gadis mo. Gadis terus seluruh ya. Pada baik, ini terang-terangan baik. Rending mamak gembira ndeleng na yoyo wis rumah tangga ora mau nek iki. Akhire mamak ya arep kawin man. Oh mamak arep kawin. Heeh. Wis barengan bae mak kawine mak. Barengan. Karo bocah ndi mak? Eh, bocah sing kampung asal. Wis ana ning kene. Wis ana ning kene. Wis lah. Kon ngenalaken mak karo kula mak. Anak-anake kon wis ayo. Wis maune bocah lagi pasar. Lagi kon tetuk lah. Bubuk katus tekan lawang guri, si lawang guri. Ikan mriki mak. Mas Yoyo. Hah? Tati. Mas. Tati. Mas Yoyo. Mas. Sampean ku ana ning kene Mas Yoyo. Tati ana ning kene. Ula lagi bujang Mas. Tati lagi bujang. Nggih Mas Yoyo. Karo Mimi. Nggih. Gara-gara sampean kula sampe tekaning kene, Mas. Aduh. Marang Yoyo. Upek-upek bae ngutak-utak bae sirah ya. Ning kanan ning kanan, ning kene nang kene. Eh, Yoyo, jenggot teler. Jenggot kricik sirah ya receh sirah. Aja ngubek-ubek bae Tati nang, Tati wis arep dadi penganten. Arep kawin karo wong sugih. Arep dikawin ning majikan, sudagar kunculong. Hah? Pedus ngudag-ngudag bae. Jadi Tati arep dikawinaken karo majikan kunculong. Ya Allah, Mi. Apa? Balik, balik mana kah? Balik. Beruana, Mi. Apa? Baka mama kunclungku, bapak kula kunumi. Si raja sobut, bapak. Ah, ajikan, ikut dulon. Tati ana sing bebeda iku, si jenggo bosok. Eh, Yoyo. Ku, wis ngenalaken karo Mimi. Bakale Mimi kualo nira. Niku, calon istri mama. Iya, ingat. Sugih. Siapa sing bebeda, Mi? Iku sih, bocah kuonku. Apa di sampean kuno? Bakat kini ku anak kula mi, sing tekawin aken ku, ngoli telung wulan ku. Oh, dadi kun ku anake sampean. Gimi. La ilaha illallah biang rebutan wadon karo bapak karo anak. Aduh, majikan, nawa kula ku dadi sengsara kayak nu gara-gara anak kula ku didemeni ning anak sampean kuno. Ayo dadi demenane yo, kita priwen yo, monggo. Kula kami kawin karo panjuragane. Dadi kawin karo siapa? Karo ang Yoyo baik. Ya wis, mamae karo Mimi Daria. Ya apa apa ikun nalan. Ya wis, ya apa lah. Daripada batal. Kita tiap kali nalan. Ya wis, gak bela.